masalah. Jane nak apa to, Ki? Wah, aduh. Sorry, bos, sorry, bos. Hei! Yo, sorry, mati, sorry. Oh, casu. Oh, ancen manusia ora selamat. Pancen jenengku dudu selamat kok, eh. Piye to, Ki? Hei, cepet ayo, wuyuh, lah kok enak alas. Yo iki bagian ra penak tapi dadi penak. Kan celonge nyapu to yen kok turu kene. Turu piye to, Bos, Bos? Aku iki celakaan iki, Mang. Lah emang kok ya kesusu medhok nyapu to tol-tol. Maksudmu piye to, Ren? Lah aku rong tamat. Tak kemu. Kena kita pun jarem toh. Cak gendeng.